Ya. Oh asik asik. Oh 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 oh. Yo yo. Oh oh oh. Eh oh eh. Oh oh oh. Marasuan menika Pepanggian Nduk Maya. Sinareng kadang-kadang saking cahaya, musik. Mbok jebul ya logo kuwi ibarate nek wong sepuh biyen asma kinarya Jawa kuwi jebul ya tenan. Asem kok. Derek tetepangan menika nggih. Ngaten. Menika ingkang asta cahaya musik, cahaya dekorasi, cahaya audio ya nika. Sing tengah nika sing nggo jaket merah hitam. Oh, nggih. Merah hitam. Oh, merah hitam. Iya. Yang merah yang berani. Alhamdulillah ya bisa lumaku kanthi pratitis dhewe iki mung ndedonga ya nak muga-muga wewengkon Jawa Tengah khususe Ngaten. aja nganti ana apa sejarah sing wis kelakon. Ngaten, Cik. Dhewe iki lak mung tratapan to. Iki lho kabar sing tak tampa ning media massa ning TV-TV kae. Pripun? Ayo ana virus anyar iki lho. Oh, mboten sah meresani TV. Ayo mlane aku ke janten nalika wingi iki apa ya maca buku ya to. Nggih. Jebulane wah infone kok ora pati nyeneng ki nduk tak lereni. Lereni mboten sah ndelok TV. Oh iya. Ndelok Yusuf mawon. Nggih ta? Apa? Yusuf. Kok Yusuf? Sing kae semang diklik njur ono Kayak ora Yusuf. Napa? YouTube. Oh, kudu nggawa ngono. Oh, kayak YouTube. YouTube. Kok yo Berarti Yusuf? pun ganti jenenge. Heeh. Wingi niku ngertose Yusuf. Yusuf kae sing juga parkir ning pasar Legi kae. Oh, Kakak Yusuf. Yusuf. Derek ndedongono kanggo calon penganten gendho uji kalian Mas Bagus Sukoco. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iya. Kebak keberkahan Mas. Amin amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Malimpah-limpah mangke Barakallah. saged tindak teng Mekah Madinah. Wah, donga-donga niku muga-muga mbaring kelawan rawin para sedulur Nggih. dadi donga sing mustajabah. Nggih, apa meneh Monggo. sing ndongake niku penyanyi. Wah, wis to. Mandi. Penyanyi kuwi saking mandine. Nduk, sowan ngaturke lalagon apa, Nduk? Napa nggih? Dereng wonten pamdutan nggih. Dereng wonten. Nggih. Monggo, kinarya marwakani panglipur pun aturaken kang laras-laras langkung rumiyin. Menika njumbahaken dhateng. Semoga Iya. wonten kadung tresno. Sidar kanca-kanca cahaya musik derek sowen kasing guyung cahaya audio. Lalagon pun aturaken kadung tresna. Monggo. Halo, halo, halo. Ya, so. Iyo, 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 iyo. Lakat bos katon tejane yen
setunggal gungan wonten Kadung Tresno ngatan gambaraken dhateng katresnanipun Sala Putra Pinanganten Genduk Uji Widati Semrempet